sorot lintang kanggo modal Dene Sogna Madya Atri Lomrakandaning Puspita Sang Wijawara Ambrenga len swaraning mabubrata manungsa sarene kembaran Jagat Diwaputara Jagat Pawan Juni wonten pangandika nyadhawuh anak Prabu Duryudana Udakara wis pirang-pirang taun para Pandhawa anggone nglakoni hukuman buangan 12 taun sesingitan setahun dina iki apa wis pundhat paman hanya sekundi inggih kepareng matur wonten sanipun anak Prabu Duryudana sampun kelampahan 12 taun buangan wonten ing alas jangkepi 13 ing menika setahun dedelikan utawi sesingkem atur menika meh sampun paripurna lelampaning para Pandhawa anggenipun nglampahi hukuman buangan kaliyan sesingitan bir anak Prabu Duryudana Jagat Diwaputara apa Kurawa ora bisa goleki Pandhawa mapan ana ngendi sakjroning buangan 12 taun banjur setahun rumpetan dedelikan apa Kurawa ora bisa goleki iya Kebrat 45 pancer para Kurawa anggenipun ngowadi para Pandhawa anggenipun nglampahi sesingitan ewon dene derek saged panggih menawi para Pandhawa sampun saged nglampahi pundhat hukumanipun para Pandhawa ateges para Pandhawa saged nyuwun wangsulipun negari Ngastina Indraprastha sajajanipun nggih anak Prabu Duryudana ya pangening kalang jalagrah pandemuncar tenan larkakonan surem sorot wetang padang
kasaran pacaring purnamen kekono opo dereng gagangan binira mangandikan alendring Astina Prabu Duryudana Jarwa ingkang paman Harya Sengkuni kasaru gegering jae piyak keping mriku para raja keleboran parangko sinten ing mantunnya abdi mara sowan kejawi Nalindra Trigarga Prabu Susarman Gembrojok kemelawan Kakang Prabu Klenek sowan Kakang Prabu Yawaning kalang janak darabadhangun sarabinot kekonan sorong-sorong wetan padang Nalindra saka ngendi kula Nalindra saking Trigarga Prabu Susarma kadang kuwung bagus Yayi Sarwana munggah ana pendhapa negara Ngastina atur nuwun Kang Prabu dinten mangke kula sampun nemokaken para Pandhawa sesinggitan wonten negari Wira ingkang dados pekanthi ing kuda ing negari Wirata ingkang ngingu kuda ingkang ngopeni kuda menika ingkang rayipun kula lawan Sedewa kula mestakaken bilih Pandhawa mapan wonten negari Wirata Kakang Prabu Yatang ning kalang manak darabadhangun cara dimondor kekonan sorong-sorong wetan padang kasaran pacaring purnamen kekono apa kena tak gemi gunamu Susarman menek kula durung kaliyan Paduka menapa wonten batinipun Kakang Prabu dinten untuk perang saking wingking ing negari Wirata kula ingkang saking ngajeng negari Wirata nanging menawi Paduka sampun bedah negari Wirata kula nyuwun sekar kedaton negari Wirata Dewi Utari badhe kula pundhut garwa Kakang Prabu yo yen mewah ngono aku nyarujuki bawan semenika wonten kalih jauh marang saka Kurawa lurung ana negara Wirata nanging metu pepungkuran Yayi Susarman bakal ngecak saka ngarep iki nyetaken dawuh nggih anak Prabu
sing langit kelak-kelakaton apa dewiron sanging ale sore sang mawe gandreng saparan kabur wukir monyat mahayit Salindri wong panganti kowe ngadhawu sinuwun lan kowe kanggo wong panganti kowe ngadhawu sinuwun ora do maju kowe guru kowe kaget kaget tak timbali kowe kaget wong boten mangertos menapa ingkang abdi gadhahi karepatan dumateng Sinuwun Prabu Bathara Raja Naswati. Bener. Kowe iki duwe kalumputan marang Kalindra ing Wirata. Dosamu kok indhet. Kowe wani-wani. Kowe wani-wani ngeraki adikku Patih. Encoko, rawa encok. Kowe dolayu ning ayumu mawa racun Salindri. Satemah kadang Kyai Pencoko kepencut marang kowe nanging kowe samudana duweni bojo marang gendruwo mapan pojok beteng sisih wetan. Ora ngerti sangat marani bilai adan Patih Pencoko makane pati. Mbah sapa sing mateni nanging tok sumbering perkara iki dumunung ana dedapuramu Salindri. Kowe ayu ning ayumu mawa racun mawa wisa. Salindri Mekaten nyuwun pangapunten sinuwun ora cukup dan ngapura. Kowe marai ning pangorbanan saka pakartimu. Kembali ke Salindri. Dene iki wong luput patute dipidana. Kowe kudu nampa paukuman saka Ratu Wirata. Lajeng paukuman menapa ingkang kula sandhang? Aku sebab manyawan marang dedapuramu. Dene iki wektu iki kowe kudu minggat saka negara Wirata Salindri. Kula mrika kabdi kinasih ingkang putra menika Gusti Ayu Dewi Pari. Anakku mesti manut marang wong tuwa. Sanadyan kowe abdi kinasih nanging kowe dene kalumputan tumrap negara Wirata, kowe pasang wisa satemah dadi patine kadang Kyai Pencoko. Nuwun kanggo ngopo? Kula nyuwunaken pangapunten kadang kula menika Salindri. Kok bilih kepareng paukuman menika kula ingkang badhe nyandang nyadong sinuwun rasa. Ora bisa. Sing duweni kalumputan Salindri kudune sing ngomong paukuman uga Salindri. Ayumu ayu. Aku percaya nanging kowe gawe hiduwe para jejaka kowe gawe hubunge para wong lanang-lanang sing maune imane kuat dadi miyur saka pakartimu kono tansah bebidu marang wong lanang-lanang iki Salindri. Menawi pekaten kula nyuwun
dadi tempe mau ora iso. Ora iso. Dene iki kudu minggat saka papan kene. Amargi pasah pedang ngelangi diri kula sekar. Dalan apa? Kejaba kowe ngresiki taman kedhaton Bharatayaka. Kula paring bebingah kawan pola diadi ngendhek dagangan kula. Oh, kowe nyambi buka. Oh, ana taman kedhaton Bharatayaka kowe nyambi buka, kowe bakul apa? Kowe bakul apa? Pulau bakul jare. Bakul jare? Iya. Jare sak isine ora. Boten. Umpamane kowe jare sak isine teges ngono kadon lelemeran. Kenduk kembenmu. Salindri. Tutup-tutup kok ngono iki. Jagat iki bakal reget saka pakartimu. Dri, Dri. Ampun ngampus kuman-kuman dumatenku. Kula nyuwun setunggal dinten kewala. Ya. Saka gedhe paling bermaku tak wektu sedina. Tak keki wektu sedina kowe kudu minggat saka negara Kirata aja nyempet-nyempeti materi pakuni. Minggat! Umpamane itu aku yo kepencut. Nanging aku jejere malindro. Ora iso kepencut karo Indri Salindri. Sangat jantung aku diadan minor. Benges ngerti obang-obang ngono. Nek aku ora pencut aku. Nek ati-atiku kepencut pancen lumrah kaya nyawak kaya ngono. Wong nang titikan cilik cedhek. Ora lemu, ora kuru. Ada ane gawe hidup mawon. Mari waktu sedina kowe ora minggat jok lakon dosa tak hukum pati. Ramaku lek sowan Rama. Bayo paling kaya opo. Aku limo kanjeng Rama. Ditempake negara Wirata pinukul boyo mangap pinepung dening Prawadya Bala saking negari Trigarga ingkang mandhegani Prabu Susarwa. Sumbar Majiaja ingkang dipun tantang boten sare kejahe Kanjeng Rama. Badhe nyuwun kadang kula menika Yayi Utari Kanjeng Rama. Kaya apa Susarwan? Tak potone dhewe kangko yo aja lali marang. Kanjeng Rama maju ing panyutan mungsuh marang Prabu Susarwa. Yen ora aku mlebu ing kedhaton
milujengake kadangku Yayu Tari. Wah dadi opo Yayu Tari? Ayo ndak kanthi lunga saka negara Wirata Yayi. Sang kandrem sabarang kabul Bagindo Raja Maswati Susarman Lomo Belangap ucapmu kowe bakal becah negara Wirata ngayunake yugatku Dewi Tari ya tak jalu tari ora bisa kowe kena jalu tari boyong tari bisa ngeperdadane Bagindo Raja Maswati kelakon mati saka tanganku kowe Maswati. Sang kale kandrem sabarang kabul halo aduh wah kakowo kowe kuwi dadi kawulane negara Wirata omong budaya kowe mangkene kok mentok-mentok kudune kowe bisa nempermake negara Wirata negara Wirata lo pangamuk yo kowe Prabu Susarma Nalendra Wirata Prabu Maswati dipule solo marang Prabu Susarma yo men wong nandur bakal mundur wong utang balekake ratu ora duwe pemitik yo Ratu Wirata dipilani kaya ngono lah kok ora matur nuwun malah tak sia marang kakangku Salitri pakartine patih ing Wirata eco rupa kowe bakal guncak Salitri wontene dianggep luput karo Salitri ya ratu capopo ora ngerteni lakon ngerti nyulake pangloso pancen kudu manggon wong cilik yamane wis salah wan luput mula wis yo wis
aku njaluk tulung slametna marang Ratu Wirata ingkang dipiyasa marang Prabu Susarema. Monggo wegah ora gelem. Yen ora gelem arep ati apa kula. Sambit una ati koke. Ora. Arep ati apa ora diamani. Yo wis. Yen kowe ora gelem aku dhewe kang bakal mandang sajedure kowe ora tau perang. Perang kowe elek. Waku itu kowe perang. Yo semen duwe ati yo ora iso ngewangi marang. Jarene aku iki sedulure tuwa gantine wong tuwa. Apa yo enek batal dawe wong aku ora bakal dawuhmu nanging cengkang saka rasane atiku. Aku kudu ketim lawan Ratu Wirata sing ora gunake pengadilan, menggunake pakuasane. Nanging Kurawa, yen kowe ora gelem maju ya wis aku tak maju. Upamane aku tekane mati tiwas kebeneran aku bakal sumusul lawan bapa pandu. Bapa pandu aku melu kowe yo bapa. Ora ono gunane nggonku iki takon nek sapa tu. Adi-adiku ora manut marang aku trima sumusul marang kowe bapa pandu. Menawa tak pacu. Giles kaya diabak. Kowe ora iso bangga kowe Maswati. Kowe tekani mati negara Wirata bedah. Utari dadi kukupane Susawan. Randhe wong tuwa kowe ora dadi kaya apa Maswati. Modar kowe. Yatrangening kalang ganadar wadhai muncara mandar kekonang surang sorote tanpa akan
Yayu Tani opo kowe ora ngerti kahanan Guru Wirata tetep bisa kurang ngerti yo Kakang Utara dine iki negara ing Wirata bedak Yayi Kakang Senamaya wenah yo ing asapi sapa kabeh sing becah Guru Wirata ora dijaba Narendra Trigarwa Prabu Susarwa malah dine iki kimpul boyo mangap ing negara Wirata saka pepungkuran Wadyabala saka negara Ngastina ing dipandhegani putuku Daryudana banjur karo piye dene iki Kang Yayi Jayutari lunga saka negara Wirata aja nganti mapan ning kene mangke rumiyin Raden menapa Paduka Wajri kaliyan para Kurawa ora ateges anggoti nanging aku iki jeneng Kurawa Kurawa akeh Wadyabala Paduka menika jejering sampeyan jejering Senopati kenging menawa Wajri lan para Kurawa aku wani maju perang nanging kudu nitih kreta nanging ora ana kusure menapa dipun larangaken ngaten kula pundi oleh Hatmara badhe ngusiri kreta Paduka Raden Utara Kusik tadiwe Hatmara ki wong Wandung apa bisa kusiri marang kretaku ing dicobi ki mawon ya dicoba wae Kakang yen kowe ngono ayo papan nitih kreta kusira aku kendhira monggo kula dherekaken Raden Samarapamoring sukma Sinamaya wenah yo ing asapi wis kelampan sang utara nitih kreta ingkang tinusaran inggih menika Andi Urip Hatmara kemawon mampakaken Wadyabala saking negari Ngastina iki dipun pandhegani Prabu Daryudana sakabeh ajrih jroning penggalih sang Hari Utara mlajar saking kreta kajambak ing manira sang Dewata kowe iki ditangkanan apa? Aku iki sapa? Aku iki putra ratu kowe diajak mengkere. Abdi keraton ning menone mapan ning kedaton negara Wirata. Kowe iki mulang basa mulang arep. Lah kok kowe wani jambak marang mati. Mangke minrate. Paduka menika jejering Singawati. Kenging menapa Paduka mlajar saking kreta. Menapa Paduka Wajri aku ora wedi
Aku ora wedi. Nanging urung mantep jroning atiku yen aku lumarat marang para wadyabala negara Sriwa. Menika meratilaken paduka menika ajri Raden Udawa. Yo, naik aku ora wedi. Aku babar pisan ora duwe rasa wedi marang wadyabala saka negara Ngastina. Mboten. Menawi paduka ajih menapa kepareng kula iki badhe dados senopati. Kowe kuwi mung wandu dadi senopati musuh para Kurawa kita bukti amanapa. Menawi kepareng kula badhe majeg wonten ing payudan mengsah para Kurawa nanging kula nyuwun paduka Raden Udawa kula aturi mendhetaken sesimpenan kula. Kowe ngisi menapa ingkang kula gantung wonten wit Randwaras menika kula aturi mendhet Raden Udawa. Tunggu sampuraja kowe. Aku ngerti wong jireh lah kok nggawa buntelan putih dipocong ngene iki apa biru. Ane kepiye meneh aku kudu saguh. Inggih, menawi kepareng kula aturi buka. Isinipun menika gegaman Raden Udawa. Gaman iki gawane putuku Permadya putuku Janaka. Ateges sing mateni putuku Janaka ora nembe jaba kowe kan dhewe hak ningali kan diwehi hak mawa kanthi permana jati. Kula menika sinten? Pusaka menika gadhan kula piyambak. Kula menika pun wayah pun permako. Putuku Permati wae. Putuku mulo-muka kulwani terajang barisaning para sapa Kurawa. Kekendelanmu elok-elok hebat tenan nggih, Wah. Permati ora muka. Kowe duweni kekendelan kaya mangkono amarga kowe biyen dadi jagoning para Jawata, jagoning para Dewa. Banjur sedulurmu Puntadewa Werkudara kembar Apung Limoya ingkang sesimpulon Abilo menika ing wayah Kakang Mas Werkudara ingkang dados lurah gedhe Pasar Wirata menika kadang kula Papa Prabu Puntadewa Salimbri menika Kakang Mbok Druwadi ingkang mapan wonten kagebet gedhokan menika kadang kula nekula lawan kadang kula Yayi Sedimpo walah tamat bola bali anak Pandu. Aku dhewe ora ngerti yen putu-putuku mapan ana negara Wirata. Ya Kurawa kae kula lenggah ingkang seweto kuring badhe tenggalange para Kurawa ya.
Iki ana gaman lah kok ling lepasake diwalik bidore ning ngarep iki karepe piye menawi boten makling mriko niki payah pun permati nggih Arjuna boten makling iki ngajari panah nika kula ingkang menika ngajari mbak-mbak dewa panahipun dipun paring menika apipun coba lima. Oh, ngono. Ateges Pandhawa sewu. Sewu bali. Aku bakal bali ngene ta kondo. Kula pancen putri saka lima perban. Langit kelap-kelap kapon Tata dari roncang yang alai sore sang maweka Androgi Rojo dilaku ya Yayi Jaropo Aku ora bakal pangling nanging iki wis genep 12 tahun nambah setahun dedelikan wis tundhat ateges wis paripurna hukumane para Pandhawa kakek bali ning Alongga Yayi. Ayo, tak kanthi sumawan kersane wong iyangmu ya Sang Prabu Maswati monggo kula dherekaken eyang. Saranane wong luhung petah apa goreng guling kanggo wonten dawuh kaya-kaya sinambung yuswaku awit pitulungan marang Sang Hyang Bathara Bayu awis saka kamurkane Malendra Tridharma Prabu Sarman Sumudyar wis mungkik wis ora ndika wae. Ampun kula suwun. Ingkang paring tetulung menika mboten Sang Hyang Bathara Bayu nggih. Abilawa, Abdi Paduka. Sing kandha sapa? Sing nulungi Ratu Wirata ora njaba Sang Hyang Bathara Bayu. Malah dene iki pun kabar. Kurawa wis bubar manut, Kurawa wis pun diang kabeh. Enjang wis lunga saka Negara Wirata saka pakartine ya kuwi saka tandang grayane anakku ya kuwi Utara. Ingkang saged ngudulaken kula menika mboten sanes namung kadang kula direhat ngala. Kan direhat wong wandu. Iso nyingkirake wadyabala kaya ngono aku ora percaya. Menawi mboten ndharatur kula nggih sumangga rasa. Ya. Ateges yen ora ngono kuwi kowe manut marang Ratu Wirata. Saiki ngene.
saka bunga-bunga rasane atiku aku iso manggih kawilujengan saka pakarti susarwan aku kepengin sesukan dadu rawuh kowe lho atur ning suwun menawi paduka badhe sesukan dadu mbok inggih ampun ngatos kalajengaken sinuwun lho lah kok kowe ora keparengake aku bakal suka dadu iki awit sampun dumados parambah-rambah awit saking pakartinipun main dadu saged nelasaken kamukten negari nyengsaraken para kawula lan para kadang wonten salah satunggaling Malindra nggih punika Prabu Nala Damayanti menika sesukan dadu saged nelasaken bondo donya para kadang-kadangipun samya sengsara boten nemongaken Prabu Nala Damayanti Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa menika sesukan dadu kaliyan Ratu Ngastina Prabu Duryudana satemah ngintiraken kamukten negari ing Indraprastha sajajanipun satemah para Pandhawa ditemangke nampi paukuman guwangan 12 taun umpetan setunggal taun ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Para Pandhawa menika nami semerak saking kautaman sesukan dadu. Dadu menika dados larangane negari, larangane agami. Nalindra ingkang pakatipun mekaten menika wau badhe nyengsaraken para kawula parang pelatang lambemu nek ngomong keprok prabokor kowe. Bokor lawan Malindra Indrata Prabu Maswati Bleran datang kuat nampah raosing penggalih sang Kangko mulat sang Balawa yo hanyandak sang Kangko yo pon raja saking negari lho wah Kangko Wis eko wonten dawuh Kanjeng Rama. Rama kowe saka ndi? Kula saking taman ing negari Wirata sing bisa nyingkirake para Kurawa. Wonten sanes namung kejawi ngabdi pun Kanjeng Wrihatma. Nggih. Sing bisa mundurake Kurawa kadhi Wrihatma. Iya. Inggih. Rama. Lah kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Kanggo wingi Purwajri lawan Wadyabala saking negari Ngastina. Atur menika Kanjeng Rama sejatosipun ingkang mapan wonten negari Wirata menika ingkang wayah pun para Pandhawa. Lurah Gedhe Pasar Wirata menika ingkang wayah pun Puntadewa. Abilawa menika ingkang wayah pun Bratasena nggih Werkudara. Kedhi Wrihatma menika ing wayah pun Damaka. Linten-tanten menika ing wayah pun Nekula lawan Kuku Pedha. Iki aduh kan.
wis. Kowe ora kowe ora luput. Sing luput eyangmu ing Wirata. Kaya-kaya kaling-kalingan mego gendung. Aku ora mangerti marang kowe. Kanggo aku ngerti ta. Kowe kuwi sejatine Puntadewa, Abirawa kuwi kae aku tuku Werkudara, tak direhatno kuwi Arjuna, kan? Salina ya, kan? Uteyangan bakal ngayomi marang kowe, kan? Wis pundhat lelakonmu. Puntadewa Janaka Werkudara kembar. Dina iki wis manunggal, wis nyawiji ana lakon Pandhawa manunggal. Wis pundhat lelakonmu 2 taun duwangan setahun umpetan. Gedhe labuhan marang negara Wirata. Bisa nyirnakake angkara murka ing mapan ana negara Wirata. Besok yen tumapaking perang Bharatayuda Jaya binangun kelakon, Unteyang ora bakal tida-tida Mas Picis bondo donya kanggo ragating perang Bharatayuda Jaya binangun para Pandhawa. Wonten Unteyang Bincang meraih tumapaking perang Bharatayuda Jaya binangun ingkang putra saged dados pepucukaning perang Bharatayuda Jaya binangun. Ya, aku nyekseni nggih. Nggih. Kula inggih nyekseni sinuwun Prabu Wirata. Hah? Ketingalipun sampun paripurna lampah dalu menika. Pandhawa manunggal nggih Pandhawa kumpul. Mugi-mugi lelampahan menika saged nyumrambah warga masyarakat ing padukuhan Ngemprak, Kelurahan Glagah, Kecamatan Jatinong, saged mandya katentreman karahayon kawijinan kebagas warasan lan saged tinimbi godha lan rencana cinepakna bagya mulya pikantuk rejeki ingkang agung sabebaripun ngadani bersih desa kawan halal bihalal. Iya Kakang Semar. Mugi dados patuladan Pandhawa kumpul merantelaken para warga ing dukuh Ngemprak saged kumpul saged manunggal. Sing maunipun beda pendapat utawi beda pemilih sakmenika sampun nyamiji. Sing maune cungkrah sakmenika dados rukun gawean sing paling landhep dhewe, gawean sing paling ampuh dhewe niku kerukunan. Iya. Kanthi paripurna menika Hasanti Jaya Wijayanti sepisan merdika tetep merdika. Rahayu kapilanggih kanthi pinuwun atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.